Borobudur Semawur. Terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Iki, suwera aku pedho. Najan to karo kebis pindho iki seneng serampat cara Jawa Timuran. Ngene iki ngono ya Dan bengi ngene iki melu ayem kahanane mikir delok kahanan swasana ora wingi udan grejih saiki teko Padang Ana Jinglang bancak iki kudune ana daya. ana daya Nek biasane ming bancak dhewe kae aku ya sok streaming. Bancake nek dong dhewe ngono kae karo klelar ngantuk. Dasare sing ditimbali kae kedahan sok ora sinkron. ora Karo karepe kae ora dadi ngantuk. ah iya Ning jan umur ki ora iso ngapusi. ora iso ae sekarang Diarep joget kaya ngopo kae nek karo menggis-menggis ini asline ya pancen Ora masuk. faktor nggih Nggih, ae sugeng dalu pon iki arep sematur dibuka. nuwun bareng-bareng kosek Ya. to Di Piye? ngaturaken sugeng dalu Oh ya, sugeng dalu. sugeng panggihan malih kalian kula Bancak lan adi kula Jaya. Jaya dalu menika sowan malih wonten giaran Borobudur Borobudur Semawur Semawur. lumantar 96,8 FM LPPL Radio Gemilang Gemilang FM. Dening samangke ingkang badhe Oh, Apa narasumbere. kosek Oh, sing arep ingkang badhe dana raos gayutanipun kalian adicara dalu menika saged lumantar sing kang paring panyarwe. nggih 08 setunggal gangsal 78 968 Nomere. nomere Iso kring kring kring. dening Mas samangke Bancak. live streamingipun wonten ing Apa? duh Bela kok ora mudeng to. Gemilang Gemilang FM Gemilang official. FM. official Nah. kecandel untu kok Iki beng iki awake dhewe iki kudune sowan nggone Mas heeh Dalang lho. iki malah Nggone Pak Dalang lho iki. iki mau ki aku wis wah Ini Mas Santo sing arep rawuh Oh, aditene sedhela mbok menawa diatune iki. halo Mas oh dugi pundi Parkiran. tek lho Oh, ayo wong wis ngantri rawuh waduh sugeng dilanto aku kene rapopo Oh, ja. Oh, nggih ra apa-apa. mau to iki Nggih nembe mawon kabeh kan mawon. iki. pemanasan iki Yai iki nek meso karo budaya ngerti jam barang.
Wektune Pripun? kudu lekas ya wis rawuh. Ki lak kudu awake ngajeni karo budaya ngene. Jenenge waktu adalah wanci. Waktu adalah wanci. Uang. Uang. Uang nek Uang. mriki to. Uang. Oh iya Ning iya. iki waktu adalah wanci. Wancine. Nggih. Nggih. Para kadang sutresna budaya miarsa Kakung Putri dalu menika kula bancak lan adhi kula doyok badhe nderekaken mudarasa. Nggih, sing mesti iki. Omong-omong. Ning mboten mung ngomong kosong. Hmm. Ning ya omong ning sing nganggo waton. Tur ana nyatane. Enten kasunyatane. Nah, dalu menika sampun rawuh wonten studio panjenenganipun tokoh pepadi Kabupaten Magelang Magelang. ingkang pun misuwur katelah asmanipun panjenenganipun Ki Dalang Santo Ki Susanto Susanto Sadewa. Sadewa. Iki aku tak rada rene ya ben ora dunggil Iya, apa iya, Di? iya, iya. Sekarang nek nang kene iki lak ya kudu dimaksimalke. Nah iya, Totalitas. dene kula mboten kiambak kalih didoyok mangke ingkang badhe apa ya? Ayo melu-melu. Sahur manuk Mas ya. manuk. Wonten gayutanipun kalian kabudayan dalu menika ingkang badhe kababar ing tokoh pewayangan gayutanipun kalian Ringgit Ducal. Nggih, ingkang pun asta panjenenganipun Ki Dalang mbok menawi mboten lepat rabaan kula mangke badhe mbabaraken tokoh Wong ya wis ketok Napa, kok jadi Dok? bingung. Wong ya wis ketok nang ngarepan ngono kok. Menika. Oh, Raden apa wayang pora. Bima. Nah, utawi Werku Werkudara. Ya Raden Sena. Sena. Nggih. Kados pundi jlentrehipun Lelampahipun lampahanipun Raden Werkudara. Raden Werkudara sumangga sugeng Nggih. midhangetaken. Sugeng mirsani ngoten Ayo Mas Dalang, monggo Mas Jenengan Dalang. iki saiki wah Niki Raden Werkudara. Raden Werkudara. Sugeng dalu Nggih, Mas dalu. Banca. Nggih. Sugeng dalu Mas Doyok. Nggih. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu para kadang kinasih. Sugeng pepanggihan kalian kula pun Susanto Sadewa. Dalu menika badhe ngaturaken inggih menika bab tokoh Bima Sena utawi Werkudara utawi ugi ketelahipun Bratasena, Bratasena. Dwijasena, Wah, jeneng lajeng Jayalaga, Jayalaga. Kusuma Dilaga, Pandu Putra. Nyun sewu lo tak kali Ayu selfie Siwi. asal tadi. Wah, monggo Apik. wong aran Ora ya piyaine geleng bagus iki Ora dadi. ngerti wayange ngono kuwi ngerti wayang Wah, gumun. Ora niku nek pun diinggih status niku lak Ah. ketinggal nek piyai budaya ngoten to Mas Nggih, karang nggih. Doyok. Niki ndito iki tombole iki. Walah. Niku Raden Wijasena. Wijasena. Leres inggih Mas Doyok. Nika saking Ngamarta nggih. Nggih, Ngamarta. Jodipati. Mliginipun satriya Jodipati. Nggih. Menika katelah Pandhawa 5 menika kadang ingkang angka kalih Oh, kali. ingkang dipun wastani panenggak. Hmm. Ingkang angka sepisan menika ora pembajeng angka Nggih. kalih panenggak, Ya. ingkang angka 3 panengah, lajeng waruju, lajeng pungkasan. Nggih. Menika Pandhawa 5. Dan ingkang pembajeng menika naminipun Prabu Puntadewa. Prabu Nggih. Puntadewa. Lajeng ingkang minangka panenggak menika Raden Harya Bratasena utawi Werkudara. Ingkang panengah menika Raden Arjuna, ingkang waruju Raden Nakula, lajeng ingkang wuragil menika Panjenengan Raden piyambak. Nggih menika. Dilalah pas pinuju Nah. naminipun sami. Oh. Sinten menika? Sadewa. Sadewa. Ini ya wonten Sadewa wayang wonten. Nggih. Sadewa tratak nggih wonten. Lah nggih wonten. Sadewa dalang nggih. Genten. Pepak. Sami kalian menika Bagong menika. nggih. Oh. Bagong wayang niku nggih wonten. Wonten. Nggih.
lajeng Bagong Dagelan nonton. dagelan gitu. Dagelan Nggih. Om menika yugi kondang menika. Weh, Bagong menika. niku nggih Nggih. ngemperi jagat Wah, undang ini. mboten namung ngemperi menika. Weh, Nerasi menapa? weh, Mulane nek Bagong wonge lemu ya, Nah, mergo kuwi. Ah. Udawedananipun kados Mas Doyok menika. Oh, Piyambak Meh padha ngene iki. Meh kok sami nggih. leplek ya. Ya Ji. kudune Nggih. nek dandan Bagong. Ah, iya. Metu. Metu. Mesa metu tanda tangan. Ayo sesuk. Menika kula lajengaken Nggih, nggih. dados dalu menika kula mendhet patuladan Raden Narya Werkudara utawi Wijasena mila pancen menika setunggalipun priyagung utawi piantun ingkang estu saged dados tepa palupi utawi conto menggahipun bebrayan agung Nggih. nggih para satriya pangembat-pangembating praja medhakipun dhateng para kawula menika saged dados conto. Raden Arya Werkudara menika nggadahi watak menika kodo kau namung kodonipun menika kodo maton. Nggih. Mila dipun wastani watekipun Arya Werkudara menika yen kaku bisa dadi pikulan, Nggih. yen kendho bisa dadi tali. Menika nggih. Kodone ya nganggo aturan. Maton. Gitu, Maton. maton ora mung waton kodo Boten wani. namung waton kodo nggih. Menika saliranipun mila pancen setunggalipun jalma utawi titah ingkang nggadahi salira ageng. Dhuwur Nggih. ya, Mas. Dhuwur. Mila dipun wastani Godhek Wok Simbar Jojo menika pancen lajeng ulatipun menika ketingal jenggureng. Nggih, nggih. Niki yen wonten istilah ringgit utawi wayang menika wonten ingkang dipun-wastani yen model praenan ngaten menika dipun-wastani wanda telengan. Wondo Telengan nggih. nggih. Teleng menika saking tembung menteleng. Tegesipun netra ingkang menteleng namung wonten mriki kok mboten kok lajeng mendelik cara nganu jelalatan. Ini nek menika teleng niku nek kalih teleng ndak mboten sami. Napa? Teleng kalih teleng. Teleng. Nggih lak enten niku nek ketoprak niku lho. Oh, nggih. Kowe dapukane iki telengan. Nah, ngoten Oh, niku. nggih, leres. Mbok menawi Meh sami, Meh sami, meh Dik. sami. Ning yen teleng kalian teleng benten nggih. Yen teleng lak pami telenge ngati. Nggih. Nah, niku lak Lebetipun. lebetipun ngati. Yen teleng menika saking tembung menteleng menika wau. Namun menteleng wonten mriki menika mengku werdi utawi mengku teges menika semanggem. Dados tajem ulatipun panulunipun penyawangipun dados yen wonten bab ingkang wigatos menika mila gatosaken. Ngaten Mas Bancak, Mas Doyo. Dadi mendeleng iki mergo konsentrasi. Konsentrasi. Lak wonten to ingkang ketingalipun menteleng ning Nggih. malah Ngantuk pandanganipun kosong utawi Nggih. ngantuk lak iki wonten. Nggih niku. Nika biasanipun sok umum wantah ngaten menika. Nika akeh niku yoga. Ah, Yoga wayang nggih. niku nggih putukane menteleng ngoten niku Wah. ning tilem iki ya. Ah, nggih menika. Ketingalipun porem ning jebulipun Ah. malah sari nggih. Nggih, niku ya. Porem jebule merem. Nah, Nggih. Nggih menika Werkudara. nggih. Menika lajeng ugi saliranipun kula aturaken gagah gedhe dhuwur menika pancen dados tunggalipun piantun ingkang ugi dados kekudanganipun para wanita. Menika yen sumerep saliranipun Raden Werkudara menika racak nggih sami kesengsem. Ayo dipun cariyosaken Raden Werkudara menika saliranipun lak jenar utawi jene. Dados salir pakulitanipun menika kuning. Dados kuning. ketingal bagus ngaten. Kuning resik. Kuning resik mboten lajeng kuning pucet Nah, ngoten dhewe nggih. lak ireng. Nah, Ning nyuwun pangapunten, Nggih. D niku kok nek tenggen apa niku? Ringgit. Ringgite kok cemeng. nggih, menika. Yen wonten pakeliran ringgit tokoh ringgit Werkudara menika lak wonten 3. Weh. Wonten Iki, ingkang- kudu ngerti ki. Nggih. Air muka utawi wandanipun menika ugi jene. Nggih. Jene biur ngantos sak badanipun. Oh, Nggih. Ning wonten ingkang muka cemeng badan jene. Nggih.
Ning wonten ingkang muka cemeng, badan cemeng biur. Lah menika kegunaanipun utawi anggenipun ginakaken menika padatan yen ringgitipun jangkep wonten setunggalipun pakeliran. Jene menika dipun ginakaken yen kangge wanci sonten. Oh. Yen cara jejer awal. nggih ngamarta utawi jejer pundi namung wonten keraton Kudu kuning. kuning. Menika wonten naminipun ugi piyambak. Menika ringgitipun naminipun Werkudara Wanda Bayu Kusuma. Bayu Kusuma. Menika titikanipun ringgitipun menika jenggureng lajeng ndungkluk. Menika anunipun ndungkluk lajeng saliranipun lemo, radi lemo, wewek. Menika yen wonten adegan keraton utawi sonten pas pinuju pisuwanan. pisuwanan. Leres nggih pisuwanan menika wonten keraton. Nggih. Kedam gede kula nyambi niki gede. Oh, monggo. Nggih, monggo pun Pun enten WA mlebet niki. Wah, anjir karang piyai penting. Nggih, pinuju pisuwanan niku jene nggih. Nggih, Pasoyanipun jene. Jene. Napa hitam? pasuryanipun jene, badanipun jene. Ini menika kedah menapa? Mligi wonten keraton. Nggih, ning menika umpami dalang niku lak werna wong sedasa, werna Nggih. sedasa nggih. Niku kedah ngoten niku napa mboten niku? Menika paugeran ingkang Oh, maton ngaten menika. oh. Dados upami kok dalang ngedalaken ringgit Werkudara kok Sore sonten sampun cemeng menika saged ugi leran duwe liyane. ringgitipun boten wonten. Walah, ngoten. Lajeng ingkang angka kalih mbok bilih pemahaman dalangipun ugi Dereng dereng Kaduk semangat. dereng dumugi semanten. Amargi menika nggih esonipun nggih menika dipun wastani peranganipun saking kaendahan. Kaendahan. Menika kula aturaken ingkang sonten. Nggih. Lajeng mangke adegan jawinipun keraton menika ringgitipun lajeng gantos Werkudara ingkang muka cemeng, mukanipun cemeng, badanipun gembleng utawi jene utawi Menika Praga menawi Mas. badhe Perang utawi paseban Jawi, Nggih. nah menika ginakaken badhe ingkang muka jalan cemeng leres nggih menika badan jene, badan Nggih. gembleng. Menika saliranipun langkung dangak. Niku naminipun menapa? Pasuryanipun. Menika. Menika wandanipun wanda wanda lindu. Wanda lindu. Dados menawi ingkang angka sepisan kala wau Wanda Bayu Kusuma, Nggih. titikanipun saliranipun ketingal radi wewek lemo, Nggih. lajeng dungkluk rainipun. Yen ingkang kala wau lindu, wanda lindu menika mukanipun semu radi ndangak sekedhik, lajeng saliranipun radi alit sekedhik. Menika ringgitipun ugi radi alit. Menika secara teknik menika dipun ginakaken amargi kangge perang lah. Ringgitipun dipun damel radi alit. Nggih. Dados yen kangge nyolahaken menika langkung enteng, langkung sekeca. Menika ingkang nomor kalih. kalih. Lajeng ingkang pungkasan menika ingkang kados menika Cemeng. rai cemeng, badan cemeng menika naminipun Werkudara Wanda Bugis. Nggih. Wanda Bugis menika saliranipun paling dangak menika ing antawisipun tiga ini paling dangak. Menika lajeng wandanipun menika langkung kenceng, tegesipun kenceng menika langkung serius. Menawi adegan ingkang kala wau Werkudara Bayu Kusuma sepisan jejeran kala wau menika radi sumeh, tegesipun Nggih. padang ulatipun. Yen menika amargi kangge perang esuk-esukan utawi Nggih. manyura. Kathet menyura menika Nggih. menyura Werkudaranipun ginakaken Cemeng. cemeng menika. Sapu barat Ah, sapu barat ngaten menika biasanipun ngaten menika. Menika Werkudara. Lajeng anggenipun nyolahaken menika lajeng malang kerik ngaten menika. Oh, ngoten nggih. Dados Ketok gagahe ngoten. nggih ketinggal gagahipun menika yen pinuju menapa naminipun menika ulat-ulat nggih kados. Ulat-ulat ngajine jangkah nggih lajeng. Ngaten menika. Menika yen Werkudara Nggih. yen pinuju mlampah radi rikat nggih lajengipun pun tangkepaken mlampahipun radi jangkahipun radi Apa teh? nika nggih. Nika ugi ugi wigatos menggahipun lampahipun Werkudara. Benten yen upaminipun Raden Arjuna menika biasanipun sak dipun tangkepaken ngaten menika. Nggih. Yen
Nggih, Werkudara mboten ngaten, Werkudara ngaten. Ngaten niku. Kebak mewarahe jebule. Nggih. Wah, pokoknya Kita wayang ini nek sing wis mudeng tenan. nggih. Wayang kuwi wis mudeng tenan, lakon ya memahami, bentuk karakter wayang ya memahami. Paham ya. Mesti apik Wah, sing saya. sing nglakoni. Nggih. Nggih. Nek nek ming paton aku iso mayang ayo sing iki Werkudara, iki Kresna ning kurang ngerti karepe ayo. Nggih. Ayo sing penting ana wayange, ngono kae. Amargi menapa nggih pewayangan menika sedaya mawi raos, ugi mawi tata cara dados mila yen setunggalipun piyantun pancen kepengin lajeng madeg dalang menika nggih kedah sangunipun Nggih. kedah cekap Ning kalih Mas nganu Doyo. Nggih. kula tak pikir-pikir niku nek dalang niku nggih kula nek dong swargi Pak Teknoyojo menika yo. Kula niku lak cok jan nonton niku kemekelen dhewe kalih kula niku namatke mimik wajahipun Ki Dalang menika lho. Wayang 5 ki ya mimike wajah ki werna 5 pancen kuwi lho. Wah cok lucu-lucu guyu lho. Menika amargi penjiwaan to, Penjiwaan, sanipun. Totalitas nggih. Nggih, leres Pas total. metu nangis niku ya Nggih. kaya saiki tenanan ngono. Nggih. Nggih ungkaran yung. Pancen nggih menika nganu to, mawi raos to. Nggih. Yen pinuju sedih nggih kedah kados yen kita menika nggih nangis saestu. Yen nesu nggih mentolong-mentolong menika kados. Mila dalang menika yen upaminipun dipun presani menapa pasuryanipun nggih awon sanget. Nggih. Nggih. Ning nggih menika justru letak totalitas dan letak penjiwaanipun menika wonten mriku. Nggih. Nek badhe ngringgit saja ketangan. Nggih. Boten lajeng malah jaim lajeng nggihipun menapa ngucap nika dipun. Dadi boten sak kudu isin nggih. Boten sah. Ah lho wah pancen wayange bentuke ngene le ngomongke iki suarane kudu ngene aku kudu Leres. mimik wajahe ngene ya luwih. Nggih. Ning nggih. kecekel. Leres Nggih. nggih. Panen upaminipun Werkudara nggih kudu ngradi klok to nggih to. Wah, ngoten to. Opo Kresna Kakang radi klok. Opo Kresna Kakang kuning. Wah, ngoten nggih mboten dadah. Wis wantene pancen ageng ngoten niku. Nggih. Wami Baladewa aja kedah. Wah, Jagadewa batur ngaten menika tadi. Wah. Pamane Kresna nggih wonten dawuh yayi. Terus kadang derek dalang nggih. anu Wandawa pun wayang niku nggih. Nggih, leres. Terus pundi dangak apa Dungkluk. dungkluk apa rata. Laras, Oh, nggih, niku le ngunekke swara wayang iki. Terus menika mangke anu merbawani dados anggenipun menapa anggenipun mangke membawakan peran menika lajeng mangke supados lajeng manjing utawi manjal mo. Nggih. Pami Semar blegek duwek ugeg sak. Nah, mau Semar yo ngeten nggih. Ngaten ae Semar kok. Nah, Semar. Ayo. Ngaten mboten dadas. Pami wonten Bagong nggih. Wah, iya ya Pak ya. Niki pancen kudu kaya wis nggih wandane Nggih. ketinggal mboten sae. Desanto. Nah, Terus niku pundi? menika wonten anu pitakenan. Oh iya. Nah, menika. Saking Pak Giarto wonten ing Bandungan. Badhe nyuwun pirsa Bratasena gantos asmara, Asma. gantos Asma. asma Piye? Gantos asma nggih. Werkudara Werkudara menika menapa wonten lampahanipun. Nah, oh ngaten. lajeng wonten yuswa pinten. Nah, menika ingkang nomor kaping kalih saking Mbah Sugi wonten ing Pakis bentenipun Werkudara gagrag ngayujan kalian kedu kados pundi. Nah, Ngayujan lajeng wonten kaping 3 menika saking Pak Riyanto menika saking Tegalrejo menapa wonten Werkudara ingkang wanda luruh kados Arjuna lho. Oh nggih. Iki di Nggih. mirengke Didirengke kono-kono. niki nggih. Jebul wonten kawigatosan nggih. Nggih menika Ingkang sepindah rumiyin. ingkang sepindah kala wau. Saking Bandungan nggih. Nggih, saking Pak Giarto. Nggih. Ajeng tang badhe nyuwun pirsa Bratasena gantos asma Werkudara menika menapa wonten lampahanipun. Nggih. Lajeng wonten yuswa pinten. Oh nggih. Kira-kira.
Nggih nanggapi pamulutan priksa ingkang ngongkos pisan Nggih. Wijasena utawi Bratasena lajeng boten salin namung lajeng pikantuk tambahan asma dados Raden Werkudara menika mila pancen wonten lampahanipun duk nalika lampahan Dewa Ruci utawi Banyu Perwitasari. Wonten lampahan Banyu Perwitasari menika mila sakderengipun Werkudara pikantuk kanugrahan Tirta Pawitra utawi Banyu Perwitasari menika wujudipun tasih wujud menika dereng gelung ning tasih mawi kancing gelung. Kancing gelung bentukipun ngaten menika. Kados Gurda naminipun Garuda Mungkur. Menika minangka tandha nalika timuripun Raden Bratasena utawi Wijasena. Menika wonten lampahan Banyu Suci Perwitasari nalika gayuh menika pados Banyu Tirta Pawitrasari mahning menika jangkepipun. Duk nalika pados Tirta Pawitra menika lajeng wonten ing ingkang ngongkos pisan pinanggih Denawa. Naminipun Rukmukala. Rukmukala. Nggih. Menika lajeng perang jebul menika namung malihanipun Bathara Indra kaliyan Bathara Bayu. Menika estanipun namung kepengin dadar utawi neter dados nggih nyoba sing dadi TKT Werkudara iki sepira njajal. Lajeng menika sampun malih lajeng dipun paringi sangu babagan kawruh lajeng pun lajengaken wonten ing samudra pinanggih naga ingkang naminipun naga Amburnawa. Lajeng Pancakara nggih nika niatipun nggih badhe nrenggalangi utawi badhe mejahi Werkudara. Nggih. Jebul awit saking ageng tekadipun Bratasena saengga naga menika saged dipun sirnakaken. Lah menika wau malihipun Bratasena dhateng Werkudara menika duk nalika Bratasena pinanggih kaliyan Bayu kaliyan Bathara Indra kala wau. Lajeng minangka dados menapa nggih tandha tetenger utawi kenang-kenangan menika lajeng dipun gelung Rikmanipun. Bratasena rikmanipun lajeng dados engga sakmenika. Lajeng dipun paringi tenger Raden Werkudara. Nggih. Ya menawi ngangingi babagan yuswa menika nggih lajeng udakawis nggih saged dipun gambaraken menika yen Tasih nem niku nggih. tasih nem, tasih mempeng-mempengipun. Nggih, 20-an. Nggih, antawis Wis manten. nek wong gek mempeng-mempeng iki ya Tasih 20-an. mempeng. Wah, Ku ya. Nah, nek kowe lak saiki wis punjul 40 wis menggeh-menggeh. anjih katitik kala wau nggihipun Ah. beksan kala wau kemawon Sampun sampun menggeh kaping kalih. Kowe nek wong umur niku beksa mawon menggeh-menggeh tur ya dumpo. Iki nek umur terus yuswanipun Udakara Kalih kalih. Dosa. So wonten lampahan Dewa Ruci. Dewa Ruci pinanggih kalian Rukmakala Kalian Rukmuka. Rukmakala. Ini jeblane iki Malianipun Bathara Indra kalian Bathara Bayu. rikalanipun ngupadi toya Pawitra utawi Mereka Werkudara Perwitasari. niku nek menawi sampun duwe karep ngoten wis mboten kenging Leres kedap nggih, nggih. leres. Ha menika ingkang dados Nggih. patuladan. Dados Raden Werkudara menika yen sampun gadhe pemanggih menika nek iki ayo tetep a. Kudu Ora iso akhirnya, Dik. dowah-wah. kula nggih ngoten. Wah, Kandhek rumiyin. terus pundi? Para kadang sutresna gayut kalian watak menika panji sampun wancinipun rehat rumiyin pitakenan ingkang angka kaping kalih Kula tiga gitu. panggih. Oh, nggih, nggih. Lajengaken monggo Oh, ngedeg-degi. midhangetaken Ya. pariwara ingkang badhe dhateng. Nggih, nggih.
Dasar satria prawira rama eling kula heling gunungane senapati
Aktivitas Gunung Merapi di perbatasan Jawa Tengah. Nduk, lihat nih Nduk, Gunung Merapi erupsi. Ada apa sih, Bu? Lihat nih loh videonya. Ya ampun, Bu. Ini tuh video editan AI. Editan gimana? Ini loh dikirim di grup ibu-ibu. Ini itu video editan AI, Bu. Nih loh, kalau videonya dilihat secara cermat, orang-orang yang lari itu kelihatan aneh. Oh iya ya. Iya kan? Nih, aku cari berita terbaru, Gunung Merapi aman-aman aja. Makanya, Bu, jangan asal percaya aja. Kita harus cek sumbernya dulu. AI atau Artificial Intelligence bisa membuat gambar dan video seolah-olah nyata hanya dengan diedit melalui komputer. Teknologi ini sering disalahgunakan untuk menyebarkan berita palsu. Jadi, jangan mudah percaya dengan konten yang kita terima, apalagi kalau sumbernya tidak jelas. Selalu cek fakta, cari berita dari media resmi, dan jangan asal bagikan. Ingat, bijak bermedia itu keren. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Bu Lurah, monggo pinarak Bu Lurah. Gini Bu, kok udah lama nggak ke Posyandu? Makanya saya silaturahmi aja ke rumah ibu. Nyun sewu Bu, akhir-akhir ini saya sibuk, jadi jarang bawa si kecil ke Posyandu. Pripun toh Bu? Ibu kan punya balita. Penting loh Bu untuk rutin ke Posyandu. Kami harus melakukan pendataan, penimbangan, pengukuran, edukasi kepada ibu hamil, dan calon pengantin. Oh alah, memangnya kenapa toh Bu? Gini loh Bu, untuk mendeteksi dini masalah gizi. Nah, yang terpenting memberikan edukasi untuk mencegah stunting toh Bu. Dampak stunting terhadap kesehatan anak itu bahaya loh Bu. Dalam jangka pendek, stunting pada anak menyebabkan terganggunya perkembangan otak, metabolisme tubuh, dan pertumbuhan fisik. Mari bersama mencegah stunting dengan memastikan seluruh calon pengantin mendapatkan pendampingan dan memastikan kehadiran ibu hamil serta balita datang ke Posyandu. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Dinas Sosial PPKB PPPA Kabupaten Magelang dan didukung oleh Radio Gemilang. Bu, di sini toh. Dari mana? Bapak cari-cari dari tadi loh. Ibu cuma dari toko sebelah kok Pak. Belanja. Loh Bu, kok belanjanya makanan instan semua toh? Ibu kan lagi hamil. Mbok yo beli sayuran, buah, makanan bergizi sebagai asupan nutrisi yang baik untuk bayi dalam kandungan toh Bu. Abisnya, Ibu kok lagi doyan-doyannya makan mie instan ya Pak? Bu, mencegah stunting pada anak perlu dilakukan sejak masa kehamilan. Anak yang mengalami masalah pertumbuhan sejak di dalam kandungan akan berisiko mengalami stunting pada saat balita kelak. Stunting ki apa toh Pak? Nah, stunting itu adalah kondisi gagal tumbuh pada anak balita. Biasanya bayi di bawah 5 tahun akibat dari kekurangan gizi kronis sehingga anak terlalu pendek dari usianya. Gitu Bu. Oh, iya deh Pak. Mulai sekarang Ibu jaga pola makan. Kalau gitu, minta duitnya lagi dong Pak buat belanja sayuran. Lah, kok duit lagi toh Bu? Yung. Ayo cegah stunting dengan memenuhi kebutuhan gizi sejak hamil, menerapkan pola hidup sehat, serta memperhatikan sanitasi dan kebersihan air. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh 96.8 FM LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Duh, piye iki? Lu, ora ono abang ora ono ijo kok gembeng sampean. Nopo Bu? Nopo? Cerita sama Bapak. Iki lho Pak, Ibu dapat surat somasi. Loh, kok iso toh Bu? Ibu dilaporkan pihak berwajib karena mencemarkan nama baik di medsos. Piye iki Pak? Iyalah Bu, lain kali bijaklah dalam bermedsos. Nek koyo ngene iki keluarga juga toh yang susah.
Media sosial adalah sebutan media online di mana para penggunanya bisa dengan mudah berpartisipasi atau berbagi dan menciptakan konten isi. Media sosial sendiri merupakan media online yang memberikan kemudahan bagi para penggunanya untuk melakukan interaksi sosial secara online. Masyarakat dapat berkomunikasi dan berbagi momen. Namun, dari berbagai kemudahan tersebut, tentunya juga harus diiringi dengan tetap bijak menggunakan media sosial. Karena medsosmu, harimaumu. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh 96.8 FM LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Borobudur Semawur.
Koyone anggone awake dhewe. Ngaso wis sakwetara. Iki mesake Raden Mas Ki Dalang Sadewa. Iya. Iki lho rampung pertanyaane mau sing do takon-takon malah rampung. Najan to kaya ngono, Dimas. Doyok. Iki saben kala mangsa sakwise pariwara dhewe kudu bagi binagi. Oh, karo sedulur-sedulur sing dulur-dulur sing wis midhangetake saka dalem. Lereng Merbabu, lereng Merapi, lereng Sumbing sing mesti. Ning ya tekan menoreh. Plak bukit. Bukit menoreh. Kawitan di saka Ngandong ya. Ngandong, saka Gunung Ngandong, ngablak kono. Heeh. Kuwi ana sedulure dhewe nek wingi nang selo Batur Getasan. Kuwi Bapak Supadi. Kuwi dalang biyen Om. Wih dalang nggih tokoh ketoprak nggih sok ndagel. Niku Pak Supadi wonten selo Batur Getasan. Wingi matur wah sampean ki sok nang Gemilang to Mas kuwi. Lah jebule tekan Batur kono, Batur Selo. Wis engko peng sleker kono, Mas. Biaranipun menika? Nggih, menika kula dugi kok langsung tebanipun Bawero kok nika, Dik. Terus sing jarah Selo Jerakah. Selo kuwi kanca-kanca saka Sepi. Saka Tretes. Terus jarah Bentrokan. Iki sing arep munggah tekan Sepi ngendi Mas? Saka petuko kene Kajor. Sumber. Bah. Wis teko do monitor alhamdulillah kok. Do remen midhangetaken. Nggih. Wah, wong karang ngeten iki nggih. Diangen-angen kok. Nah, tur ya damel
ngisi suasana dalu, sinambi ngeteh anget, sinambi nglinting udutipun lembak menyang ingkang eca midhangetaken gemilang. Wah, Borobudur Semapur. Wah, ceritane sing bengi iki wayang Raden Werkudara kae karo Pak Dalan. Wis mesti ngono. Sesuk ana sing tekan aku ngono iki Mas. Biasane ngono. Nggih, ngoten. Oh, aku monitor Mas ngono wae. Terus sampune Gunung Merbabu, Merapi, Dong. Nek Merapi lak sekone sampeyan. Oh, Merapi nggon aku ki ana dulur-dulur Trana ki ana Mbah Marsono, ana Pak Tri Sarpan, Pak Erna, kanca-kanca pengrawit, paguyuban ketoprak Desa Grinjing, paguyuban ketoprak Dusun Trana, ana Puji, ana Pak Sartono, Karsena, komplit di Pak Sambas. Ming mergo aku ki manggil ngene iki lho Mas, ngabsen ngene iki. Ndilah sapar wingi sing ngampirke yo wah. Wis ndaturi aku nang radio rene mampir. Wah, kuwi bejane wong ana Pak Rizka, ana Pak Heru. Wah, akeh banget wanan pemuda-pemuda Trana, Ngaglik, Grinjing, Tempel. Nah, wis kaki potongene. Terus sing nang kuwi nang lor Nawa, sing kidul Nawa. Kidul Nawa. Ana Mas Untung, Mbah Sitras, Mas Martin, Mas Martin. Wah, akeh banget, Mas. Gumuk, Dontros, Ningar sebutke ra rampung-rampung. Ora rampung pitakonane bakunipun. Dulur-dulur kula ingkang saged midhangetaken wonten ing pundi kemawon. Dulur seniman lan pandemen kabudayan wonten ing pundi kemawon. Karahayun mugi tansah jinanggung panjenengan solan. Lah ngoten niku ta, Mas. Ki dilanjutke wae. Nggih. Desanto niki kala wau wonten pitakenan nomor kalih. Kaping kalih. Nah, menika kala wau? Nggih. Saking Mbah Sugi wonten ing Pakis menika nyuwun pitaken bentenipun utawi bedanipun Werkudara gagrag Ngayujan kalian Kedu. Nggih. Yen Werkudara Ngayujan kalian Solo cetha bentenipun kathah nggih. Nggih. Namun ingkang sakmenika ingkang dados pitakenan Kedu kalian Ngayujan. Nah menika bentenipun. Yen ringgit Kedu menika dedekipun menika nuwun sewu mestakanipun yen Kedu menika langkung ageng. Gelungipun langkung ageng. Lajeng pasuryanipun utawi wandhanipun ndungkluk sanget. Nika saged irung nika saged dumugi mriki ngaten. Lajeng astanipun ugi panjang. Lajeng jangkahipun ingkang ngajeng menika radi nganu. Terus bentukipun mau ngaten langkung ngaten menika. Kukunipun langkung jangkah ya. Nggih. Terus menawi ringgit Kedu menika langkung lemo timbang ringgit Ngayujan. Dados kesanipun ragi bentek. Nggih, ragi bentek. Lajeng agemanipun menika menika dipun wastani sembulian. Sembulian menika lempitan-lempitan ngaten menika. Menika sembulianipun langkung ageng anunipun. Nggih. Bentukipun apa nak iya, Cok? Yen Kedu, ingkang Kedu. Yen Ngayujan menika langkung merkis utawi langkung langsing. Ngoten niku. Namung yen agemanipun secara umum sami. Ingkang bentenaken dedekipun namung. Dedekipun. Menika ngengingi bab bentenipun. Nggih. Namung yektosipun temtunipun saperangan para kadang utawi para pandemen menika presa yen to sumberipun babonipun ringgit menika lak mila estanipun lak Kedu to menika. Kedu lajeng dateng Surakarta, lajeng Surakarta dipun pecah dening Ngelandi, lajeng ingkang pungkasan Mataraman ingkang sakmenika utawi Ngayujan menika wonten. Namung babonipun tetep Kedu. Babonipun Kedu. Sedaya wayang menika. Nggih, leres nggih. Malah Kedu ya tuwa tenan Kedu. Leres. Nggih.
Ning kok lajeng imanipun kok lajeng ringgitan gagrag kedu sami kok mandar. Lajeng sami nek wayangipun tasih, ringgitipun menika tasih. Ringgitipun tasih. Ing namung ingkang dados dalang menika nek kula sak ngertos kula Temanggung niku namung De Gunawan. Gunawan. Nek rikala semanten nggih nalika ramanipun tasih sugeng nggih. Ki Legawa menika. Nika nek dereng ngematenan niku ya pas nganu pelayon ngoten wani sepek ngoten niku. Ajeng suwuk niku lak tasih tinggrandul pinten gongang pinten anu niku ya guyoke nek sirapal ngoten. Nggih leres. Kanu kadosipun gabunganipun Mataram kalian Ngayojan. Gadhok tenan lho niku. Entok-entok ndernik tang-tang tintong ger. Ah nggih. Tak tang-tang. Yen Ngayojan lah ngaten. Dipun tambahi tak tudung tak tudung sawega gitu. Kados-kadosipun gabungan Ngayojan kalian Surakarta. Mesake niku nek sinden sing rada kayak isu-isuan ngoten. Yen kedung ngoten tetep jelungup. Pitakenan ingkang angka kaping 3 kala wau disanto. Inggih. Ya sing do nyuwun pirsa ki piyai-piyai ya ingkang prisa nggih menika ngerti wayang. Oke, niki kala wau Mbah Sugi niku kok ya menapa kala ngersakaken bidanipun gagrag Ngayojan. Nggih. Berarti lak yo ngerti wayang. Nggih, niki ingkang nomor 3 menika cek tak lombokke sik Mas. HP niki semasane ganti kok domlotrok. Lumpuh. Saking Pak Riyanto Tegalrejo menapa wonten Werkudara ingkang wandhanipun luruh kados Harjuna. Nika. Wonten mboten ingkang wanda utawi wandhanipun menika luruh. Ing ajeng sampun kula jlentrehake. Nggih. Werkudara menika wonten werni 3, mliginipun ingkang Ngayojan. Bayu Kusuma. Nggih. Lajeng Wanda Bayu Kusuma, Wanda Lindu, Wanda Bugis. Ingkang paling luruh menika Wanda Bayu Kusuma. Sis pindah. Nggih, damel jejeran mukanipun jene menika. Terus ciri-cirinipun wandhanipun ndungkluk, lajeng pasuryanipun menika tutukipun mboten kenceng, meskipun mboten merengut, mboten ketingal jenggureng sanget, mboten ketingal bagus. Nggih. Menika yen ingkang Bayu Kusuma. Sami kalian yen Arjuna menika wonten Wanda Kinanti, wonten Wanda Yudasmara, Wanda Jangleng. Menika nggih ginanipun piyambak-piyambak. Yen Wanda Yudasmara menika menawi pinuju wonten kedaton menika titikanipun air mukanipun menika gembleng utawi rai jene badan jene. Menika ringgitipun mbot malah ugi luruh dados ndhukluk sanget menika. Jangkahipun semu kendu. Lajeng yen kang Jangleng menika mligi namung kangge lampahan pejahipun Angkawijaya, guguripun Angkawijaya. Menika Arjuna pinuju Sungkawa amargi dipuntelar Sida putranipun Abimanyu menika ingkang Wanda Jangleng. Lajeng ingkang umum katelah menika Wanda Kinanti. Adalang umumipun ngginakaken ringgit Arjuna menika nggih ingkang Wanda Kinanti. Mila nuwun sewu dumateng para kadang dalang boten namung ngemungaken para pandemen pamirsa ringgit. Estanipun pemahaman ngengingi bab ringgit menika upami langkung dipun menapa dipun sinau dipun padosi menika janipun langkung wigatos. Terus ngengingi bab wanda-wanda bentenipun menika estanipun wonten janipun. Dados dalang-dalang menika nggih langkung prayogi utawi memahami ngaten menika. Dados mboten namung ngemungaken bab sabetane terampil gitu. Lajeng suluke gali-gali wonten menika. Namun ugi ngengingi bab menapa? Seninipun ringgit menika kathah. Nggih sing cetha niku aturane. Nggih tatanane. Nek pancen kudune Werkudara kok. Babone Mas. Wah, Werkudara kayak jejer percaran kok nggawa iki apa ora ana liyane. Nggih. Nek sing presa wayang. Nek ingkang presa nggih lajeng ganjel. Wah, Werkudara kok
Sore-sore kok wis metu ireng ngaten menika. Ora ono liyane pokoke ya, aku malah loro Ah nggih menika. Wangsul malih, Dik. Nggih. Menika kala wau sampun pitakenan 3, sampun dipun paringi pangertosan saking panjenengan. Lajeng mumpung ngiras wektare tasih sinaosa wonten bawira. Wonten menapa malih ingkang badhe kacariosaken saking Werkudara menika? Kasektenipun leres nggih. Kadigdayanipun Ingkang perlu kula aji-ajinipun. Aji-ajinipun Werkudara menika wonten aji Jala Sengara. Wungkal bener Blabak Pengantol-antol. Nika ugi wonten cariyosipun pikantukipun aji-aji menika. Nggih. Blabak Pengantol-antol wungkal bener menika pikantuk Werkudara pikantuk anugrahan menika nalika semanten nalika perangipun kalian pamanipun nggih Gandamana. Menika lak wonten lampahan guguripun Gandamana menika Bratasena janipun lak mboten purun to perang tanding kalian Gandamana amargi menika mangertos yen menika pepundhenipun pamanipun. Namung dening Gandamana amargi menika kedadosan kedah ngaten menika lajeng perang. Nalika Gandamana estu digdaya sanget. Wong Bratasena menika janipun nggih kawon janipun sah Gandamana. Namung Gandamana lajeng sak sampunipun sawetawis anggenipun paperangan lajeng kewiyos. Kewiyos nalika Bratasena badhe kawon menika lajeng kemutan yen to kagungan Kuku Pancanaka. Lajeng Kuku Pancanaka dipun tamakaken dhateng angganipun Gandamana. Gandamana lajeng nggih cara nganu wonten sakaratul maut utawi sekarat ngaten nggih. Nggih. Menika lajeng ngendika kalian Bratasena lan malah rumaos ketrimah dene aku kok mati ana tangane keponakanku dhewe. Nah mumpung aku durung tekaning pati kowe tak paringi aji-aji nggih menika Blabak Pengantol-antol kalian wungkal bener. Menika dayanipun Blabak Pengantol wungkal bener menika karosangipun 7 gunung 1000 gajah. Menika rasa banget rasa sangat nggih. Wah, jan ya ora maido. Lajeng Kuku Pancanaka menika landhepipun 7 penyukur ngoten nggih. Penyukur ingkang sak kangge nganu menika landhep sanget silat Mas. Silat sampun landhep menika kaping 7 walah. Wes. Set. Ora krasa. Pedhot ngoten iki mawon. Ndak metu gedhe. Nah. Lajeng Kuku Pancamana nika saged modot. Nah, menika saged melar. Saged dawa piyambak. Saged dawa piyambak. Ning nek pun dawa saged di kageke ale gunake nek wis dawa kuwi. Nek umpama dahar lak ya mesti ngene. Nek umpama kukune sakmene dahar yo kepiye. Kuwi didongani iki engko modot dhewe. Ana dongane. Mantramipun. Dadi nek bahasane cah nom saiki elektrik. Ana dongane artamake mesti modot dhewe. Lajeng Raden Werkudara yen melampah menika gandeng menika ugi kepetang trah anunipun Bathara Bayu. Nggih. Terus titisipun Bathara Bayu, Bayu menika dewane angin. Terus yen melampah menika nggih saderengipun Bratasena dateng menika sak padatanipun sampun wonten tengara angin rumiyin. Mila yen ngendika lak saderengipun ngendika pamanipun wah ngoten menika mesti ngeses rumiyin. Nika pratandha. Terus malah menika wonten anunipun. Mana Werkudara nek jejer apa Dimas Werkudara. Kok biasanipun lajeng pratandha nek angin dhisik perbawanipun angin menika. Dimas Parwaka ya maes niku kancane do nesu. Wis wah ngono kancane terus do ngono nek iki. Pratandha menapa yen menika? Pratandha lebar mam. Oh. Nggih, Santo. Menika kala wau saperangan sampun kababaraken menggah Werkudara. Nah, lajeng
gayutanipun kaliyan jaman sakmenika mumpung menika tasih wonten wekdal. Apakah menika watak dari Werkudara, apakah watak yang bisa ditauladani untuk anak-anak generasi sekarang ini? Bisa dicontoh. Bisa dicontoh. Wah, ngoten niku lho. Nggih, sangat relevan yen Werkudara menika. Nggih. Menika watekipun Werkudara menika jujur. Nek A ya A, nek B ya B. Ora iso disogok, ora iso nek A ya A, nek B ora muni gendepi mawon Mas ngomongnya kleru. Tapi waunipun A sareng dipun sogok lajeng ya wis ora apa-apa. Mas mbok teko gendepi Mas gampang ngitung nek kleru. Konsisten, jujur. Ingkang mongko sakmenika barang ingkang konsisten lan jujur menika dados tunggalipun barang ingkang awis. Wah, wis angel. Amargi godanipun swasana sakmenika lak mila pancen ageng sanget. Saniki no kakek parani uripe aku, mati ya kowe. Malah kanca saniki ya ngoten niku kathah. Kanca sak profesi. Sak profesi. Menika watakipun Werkudara. Kudu dicontoh. Terus dudutanipun sekawit menika. Apa yang bisa kita tauladani adalah karakter jujur. Dan konsisten. Pemberani. Nggih to? Pemberani. Semanggem dawuh. Nek didhawuhi ya gage budal, nek urung rampung ya ora golek acara liyane. Nah, menika. Desanto matur nuwun. Janipun tasih wonten kathah namung wedalipun sampun saged benjang kalajengaken malih to. Nggih. Santai mangke dados celenganipun para pandemen pamiyarsa supados sami migatosaken. Matur nuwun rawuhipun Desanto. Dawah sami-sami. Adhiku niki dumugi wancinipun gayut kalian dudutan kala wau yang perlu kita tauladani adalah jujur dan konsisten sumanggem. Kula caos pemut sakmenika jaman sampun kados mekaten. Kecanggihan teknologi banyak disalahgunakan kalian sinten kemawon ingkang saged mengakses kala mangsa kudung lulang macan mung kanggo apus krama nggarut graut lan njupuk darbe ing liyan. Ampun kesupen kita tetap waspada siaga ngatos-atos amargi kadurakan menika mboten namung saged kalampah mboten namung pawadan karana wonten ingkang badhe kajarah ananging karana wontenipun kirang pengatos-atos miwah kirang ing napa menika bab apa wae bab apa mawon kedah kudu ngati-ati lan waspada. Nggih. Mekaten kula suwun mugi gina pirembagan kula sak kanca menika wonten gina pedahipun. Busana sugeng dalu pepanggihan candhaipun nuwun kula nuwun. Rayu. Matur nuwun lho, Dik. Nggih, sami-sami. Nggih. Tsunami
numpak prau layar ing dina Minggu kan mari wisata alon praune wis tengah nyapu banyu binola ora jemu-jemu karo ngasem guyu ilangake rasa luka lesu kadek gawe mas jebul wis sore tinggal apa kare-are rayogane becik bali wae dene sesuk-esuk tumangkang nyambut gawe. Yo kanca ning dhisik gembira kali rap-rapan nulis negara kang liya numpak prau layar ing dina Minggu ket mari wisata alon praune wis tengah nyaduk banyu binola ora jemu-jemu karo mesem guyu ilangake rasa lungkrah lesu kabeh jawil mas jebul wis sore tinggal apa katon awe-awe prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk kumandang nyambut gawe. Yo kanca ning dhisik gembira kali rap-rapan nulis negara kang liya numpak prau layar ing dina Minggu ket mari wisata balon praune wis tengah nyaduk banyu binola ora jemu-jemu karo mesem guyu ilangake rasa luka lesu kadek gawe mas jebul wis sore tinggal apa katon awe-awe prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk kumandang nyambut gawe. Tepat pukul 22 waktu Radio Gemilang. Dari Jalan Pemuda Barat nomor 1 Muntilan, inilah LPPL Radio Gemilang. Radio Gemilang. Radio Gemilang. Radio Gemilang. Jendela musik dan informasi. Jendela musik dan informasi. Cahaya Al-Quran dari Surat Al-An'am ayat 59. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب ولا يابس إلا في كتاب مبين. Dan pada sisi Allah lah kunci-kunci semua yang goib. Tidak ada yang mengetahuinya kecuali Dia sendiri.
dan Dia mengetahui apa yang di daratan dan di lautan, dan tiada sehelai daun pun yang gugur, melainkan Dia mengetahuinya pula, dan tidak jatuh sebutir biji pun dalam kegelapan bumi, dan tidak sesuatu yang basah atau yang kering, melainkan tertulis dalam kitab yang nyata, Lauhul Mahfuz. Oktober penuh makna. I'm going back down maybe one more time, deep down home, October Road. It's a clean, bright, harsh October sun. Lights me up so I know I have to run. I feel scared, I have so much that to moving on, you'll be moving on, you'll be moving on before October's gone. 96.8 FM LPPL Radio Gemilang. Berkibarlah bendera negeriku, berkibarlah engkau di dadaku, tunjukkanlah kepada dunia semangatmu yang panas membara. Daku ingin jiwa raga ini selaraskan keanggunan. Daku ingin jemariku ini menuliskan karismamu. Berkibarlah bendera negeriku, berkibar di luas nuansamu, tunjukkanlah kepada dunia ramah tamah budi bahasamu. Daku ingin kepal tangan ini menunaikan kewajiban putra bangsa yang mengemban cita hidup dalam kesatuan. Daku ingin jiwa raga ini selaraskan keanggunan. Daku ingin jemariku ini menuliskan karismamu. Daku ingin kepal tangan ini menunaikan kewajiban putra bangsa yang mengemban cita hidup dalam kesatuan.
Serenade Gemilang FM. Musik enak malam ini. Kini menangis di kau, kini telah pergi memberi seribu duka. Lalu kehilangan diriku. Tulus berkata ucap terima kasih segala pengorbanan cinta. Kehilangan diriku. Ku simpan masa demi masa, tak mudah untuk terlupa saat kau masih di sisi, hingga saat kau dengannya. Kadang ku menangis. Tetaplah diriku di sini, masih seperti yang dulu ku temui kau pun kembali untuk bersamaku lagi. Aku pun mengerti satu yang tak bisa lepas, percayalah, hanya kau yang mampu mencuri hatiku. Aku pun tak mengerti satu yang tak bisa lepas, bawalah kembali jiwa yang luka dan perasaan yang lemah ini menyentuh sendiriku.
Meski hati pun mengerti, masih ada satu asa. Ku coba tuh melawan angkuhnya hasrat hati. Satu yang tak bisa lepas, percayalah, hanya kau yang mampu mencuri hatiku. Aku pun tak mengerti. Satu yang tak bisa lepas, dan bawalah kembali jiwa yang luka dan perasaan yang lama ini menyentuh sendiriku. You must think that I'm stupid. You must think that I'm a fool. You must think that I'm new to this, but I have seen this all before. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you, in case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. I'm way that you'll see me cry. I'm way too good at goodbye. I know you're thinking I'm heartless. I know you're thinking I'm cold. I'm just protecting my innocence. I'm just protecting my soul. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you, in case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. I'm way that you'll see me cry. I'm way too good at goodbye. No, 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 no. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. Denting yang berbunyi dari dinding kamarku, sadarkan diriku dari lamunan panjang. Tak terasa malam kini semakin larut, ku masih terjaga
terdapat bagian yang disambung pada setiap lembar uang. Kedua, warna uang sambungan berbeda antara sisi satu dengan sisi lainnya. Ketiga, terlihat ada garis jahitan pada lembar uang mutilasi. Dan keempat, terdapat nomor seri yang berbeda pada bagian sisi. Uang mutilasi ini tentu tidak dapat dipergunakan untuk alat pembayaran, karena merupakan jenis modus penipuan. Nah, kenali ciri-cirinya dan tingkatkan waspada agar kita tidak mudah tertipu. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Pemerintah Kabupaten Magelang melalui Badan Kesatuan Bangsa dan Politik atau Kesbangpol Kabupaten Magelang mengembangkan sistem informasi layanan organisasi kemasyarakatan atau Silomas. Silomas merupakan suatu platform berbasis teknologi informasi yang dirancang untuk membantu proses pengelolaan data dan informasi terkait organisasi kemasyarakatan atau ormas di wilayah Kabupaten Magelang. Melalui Silomas, diharapkan akan tercipta sistem yang terintegrasi dan terpusat untuk memantau, mengelola, dan mengkoordinasikan berbagai kegiatan serta informasi terkait ormas secara efektif dan efisien. Ayo, manfaatkan aplikasi Silomas secara mandiri untuk mendaftarkan ormas baru atau lama Anda di silomas.magelangkap.go.id. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Badan Kesatuan Bangsa dan Politik Kabupaten Magelang, didukung oleh LPPL Radio Gemilang. Gemilang FM. Musik enak malam ini. Hari berganti hari, waktu terus berjalan. Kulihat dirimu tak pernah berubah, masih kau yang sama. Saat pertama bertemu, di mataku tetap indah, tak berubah. Tuhan, hati tak bisa berdusta. Saat ada dia, ku hanya ingin bersamanya, duduk berdua dengannya tanpa perlu bicara, habiskan waktu menua bersama. Tuhan, ku makhluk yang tak sempurna, kadang aku masih sering menyakiti dirinya, tapi takkan merubah apa yang ku rasa. Selamanya ku akan mencintainya. Genggam erat tanganku, jangan jauh dariku. Bersama kita kan lalui segalanya. Tuhan, hati tak bisa berdusta. Saat ada dia, ku hanya ingin bersamanya, duduk berdua dengannya tanpa perlu bicara, habiskan waktu menua bersama. Tuhan, ku makhluk yang tak sempurna,
돌아오기가 어렵고 힘든 걸 알아. 이제 더는 상처받기가 두렵고 싫은 걸 알아. 네가 떠나버린 그날에 도무지 말로 너를 울리고 뒤돌아서서 후회해. 미안해. 제발 단 한 번이라도 너를 볼 수 있다면 내 모든 걸 다 잃어도 괜찮아. 꿈에서라도 나를 만나 다시 사랑하기를. 우리대로 너에게 용서받기보다 죽는 게 더 쉬울지 몰라. 이 노래를 불러보지만 내 진심이 닿을지 몰라. 네가 행복하기를 바래. 그난 거짓말도 못하고 돌아오기만 기도해. 미안해. 제발 단 한 번이라도 너를 볼 수 있다면 모든 거 다 잃어도 괜찮아. 꿈에서라도 나를 만나 다시 사랑하기를. 우리대로 이젠 끝이라는 마지막이라는 너의 그 맘을 난 믿을 수 없어. Can't let go Cause we never know. 내게 너 같은 너에게 나 같은 그런 사랑은 두 번 다신 없어. Nobody knows. We always know. 제발 단 한 번이라도 너를 볼 수 있다면 내 모든 거 다 잃어도 괜찮아. 꿈에서라도 나를 만나 다시 사랑하기를. 지금 이 시간이 지나가고 다 잊을 수 있다면 내 기억도 행복했던 추억도 아니 다음 생에 또 너를 만나 다시 사랑하기를. 전 그대로 kau pernah janji tak menyakiti, tapi berulang kali kau lukai hati. Janji tak ditepati seakan tak pernah peduli. Kita tak sama, tak lagi sama. Oh, jangan pernah lagi singgah jika tak punya sungguh-sungguh. Jangan menyakiti jika tak mengobati. Jangan pernah datang lagi jika hanya berujung pagi. Tak perlu lagi perbaiki. Kau datang hanya untuk pergi.
perbaiki. Kau datang hanya untuk pergi. Jangan menyakiti jika tak mengobati. Jangan pernah datang lagi jika hanya berujung pergi. Kau menyakiti mengobati. Kau datang hanya untuk pergi. Kau datang hanya untuk pergi. Tuan kesepian, tak punya teman, hatinya rapuh, tapi berlagak tangguh. Oh, Nona tak berkawan, tak pernah rasakan cinta, sungguh pandai berhayal, mimpi itu alamnya. Mereka berdua bertemu di satu sudut taman kota, bertatap tapi tak bicara, masing-masingnya menganalisa. Tuan, apa yang salah padamu? Mengapa wajahmu ada 1000? Tuan, apa yang salah padamu? Seakan dunia hanya kamu. Nona, apa yang salah padamu? Apa enaknya tenggelam dalam hayal? Nona, apa yang salah padamu? Kau tahu ku tak punya hati, kau masih saja menanti. Na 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 na. Tuan, apa yang salah padamu? Mengapa wajahmu ada 1000? Tuan, apa yang salah padamu? Seakan dunia hanya kamu. Nona, apa yang salah padamu? Apa enaknya tenggelam dalam hayal? Nona, apa yang salah padamu? Kau tahu ku tak punya hati, kau masih saja menanti. Jatuh cinta pada Tuan, Tuan menunggu yang lain. Nona tak peduli walau Tuan tak pernah peduli sekitarnya. Nona jatuh cinta pada Tuan, Tuan menunggu yang lain. Nona tak peduli walau Tuan tak pernah peduli sekitarnya. Bu Lurah, monggo pinarak Bu Lurah. Gini Bu, kok udah lama nggak ke Posyandu? Makanya saya silaturahmi aja ke rumah Ibu. Nyun sewu Bu, akhir-akhir ini saya sibuk, jadi jarang bawa si kecil ke Posyandu. Pripun toh Bu? Ibu kan punya balita. Penting loh Bu untuk rutin ke Posyandu. Kami harus melakukan pendataan, penimbangan, pengukuran, edukasi kepada ibu hamil, dan calon pengantin.